Oma Surabaya Pusat regane cuma 100 jutaan. Lek ono bonjole rek ya 120 lah tepate. Iki surate wis SHM daripada ngekos dan ngontrak rek ya. Tenang ae. SHM wis split ya. Lho, omahe iki lho rek, apik rek ya. Kenek gawe investasi yo kenek, digawe nggone dhewe yo kenek, kontrakno kenek rek yo. 120 lho, apik wis oleh free ngene iki rek yo. Apa batu alam, keramik yo. Wis ono cendeloe free teko aku. Iki 120 resik free kabeh rek yo. Kene ruang tamu to orang keluarga, super gede rek yo. Sepurone rek lampune durung dipasang yo, rodok peten titik ngene iku yo. Nah, terus nang kene iki dapure rek yo. Dapure minimalis yo. Nah, kene gone kompore, kene gone wastafel, kene magicom. Lah iki kamar mandine super gede rek yo. Kene gados wong 29 sik umur lah tenang ae. Nah, kamare nang dicak, kamare nang ndukur rek yo. Nah, cak langsung. Nah, iki kamare nang ndukur rek yo. Surabaya rek, wah apik rek 120 ya. Nah, lho ya. Ya Allah. Nah, ini kamare rek yo. Wis. Kamare koyo ngene, kurang lebih kayak ngene iki rek yo. Kena gambekan sadu lek bengi karo bojone sampean. Yo. Wis langsung digas rek yo. Omah iki murah bol cuma 125, surate wis SHM. Iki lokasine ndek Petemon Barat, ukurannya 2,5 kali 4. Lek sampean minat utawa pengen teko takon survei lokasi langsung japri di WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.